Loro-loronen. Terus 2019 winginane diperpanjang malih kontrake kali Exxon 10 tahun 450 juta. Ya Allah konco kula sakniki omahe lantai 2, kendaraane pun sae, sawahe tambah ombo, uripe tambah makmur tambah barokah, perkara ngalah. Dulure sing serakah, sing senengane sawah sing lemu, mati ora, urip ora. Ora trimo mengi, watuk bareng. Jegel ra karo-karuan. Winginane cerita, Mbah eneng apa ketoke sawahe dulur-dulur iki kon nuku aku nek Mbah ngono modele. Tambah kata sabini. Mulane wong nek ngalah kuwi barokah, wong nek serakah kuwi bubrak. Pun wis to ngalah ngandel kula, barokah urip panjenengan. Mangke wangsul dulurmu ndang kandhani. Eneng apa to Dik kok rene neh Dik? Wis ngene Mas, aku bagai sing akeh watune rapopo. Pun Allahumma shalli ala Muhammad. Dulur karo dulur ora rukun kuwi ora kok sebab warisan. Ada satu ayat dalam Al-Qur'an, walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Fala tamilu kullal maili fatadaruha kal mu'allaqah. Bapak Ibu pangapunten Bu, niki ayat niki turun kanggo wong lanang najan wong wedok ngrungokno jek oleh ganjaran. Mumpung niki tiang jaleng boten patek kathah Bu, kula tak nuturi wong lanang dhisik boten napa-napa nggih. Jenengan sing penting syaratnya meneng aja rame karepe dhewe. Kula tak nuturi wong lanang dhisik mumpung wong lanang rapati akeh jumlahe. Ngeten Pak, jenengan rungokne. Wong lanang nek totonan syariate agama, Pak, wong lanang sing kendel wani iku wong lanang oleh rabi, oleh nikah loro, telu, papat. Waduh meneng. Dikongkon meneng kok waduh piye. Ngene, wong lanang niku oleh rabi loro, telu, papat. Tapi karo Gusti Allah didawuhi walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Laki-laki yang menikah 2, 3, 4 kalian tidak akan pernah mampu untuk berbuat adil di antara istri-istri kalian. Wong lanang kok rabi loro, telu, papat mesti dicoba karo Allah terus Imam Nawawi. Ning ati mesti ana salah sijine bojo sing luweh bisa mesti. Orang ngarah iso adil ing babagan seneng ing jero ati. Semanten ugi jenengan Bu, jenengan gadah putra, gadah anak, loro, telu, papat mesti dicoba karo Allah. Nopo ana salah sijine anak ning ati sing luweh bisa. Ngeten iki biasane wong tua ora krasa tapi anak rumangsa nek dibeda. Anak sing ora pati disenengi udan-udanan bal-balan awake panas, gak sekolah le, panas, Mbok. Delok to. Wis dikandani wong tuwa. Aja udan-udanan bal-balan ini iki saiki awakmu panas neh, nyuntik neh. Wong ora nurut wong tuwek. Ora ngesakno bapakmu, delok kae. Neng sawah golek duit delok, blecet ora kelambenan, sampai gegere kileng-kileng lho. Ngono ki golek duit le, golek duit bareng oleh duit entek kok nggo suntik. Anak sing ora pati disenengi. Anak sing ning ati ondok disayang, disenengi udan-udanan bal-balan awake panas. Gak sekolah le, panas Bu ndelok to. Ya Allah, lah kok koyo ngene panase. Pak, eneng apa to Bu? Anakmu ki lho awake panas ndelok. Ya Allah, ya Bu kok panas iki piye? Biasane Pak nek cah iki awake panas, mbuh pengin nopo ngempet rawani kondo Pak biasane. Le ngomongo le, pengin nopo le ngomongo sing penting dak waras ngoten. Bu wedo. Bahasa ngeten iki saged dipahami nggih. Sampai enten ibu, nek bapak mboten, ibu enten ibu niku senengane ngiting-ngiting. Kongkon niteni wong-wong. Lek, ene ngopo yuk? Sok le, aku nek gede le, melok anakku sing iki lho. Anakku sing iki pinter le, ngajine sregep. Apa omongane gampang genah anakku sing iki? Ora geno, ora kaya anakku sing gunungan. Lah genyo anakmu sing gunungan. Halah, bojone cerewet ora kaprah. Ora kaya anakku sing maos patineh kae. Lah terus sampean pengin melok anak sing ndi? Melok anakku sing Kecamatan Kartoharjo kuwi. Wah, bocah sregep pinter ngoten. Bapak Ibu pangapunten. Anak sing rumangsa karo wong tuwa kawe cilik rapati disenengi. Anak sing rumangsa karo wong tuwa rapati disayang kawe cilik, ngoten niku biasane punya etos kerja tinggi. Nek mergawe mertikel, nyambut gawe ini wekel, biasane anak iki mandiri. Anak sing rapati disenengi wong tuwa kawe cilik, ngoten niku biasane gedene sukses biasane.
Yo ora kabeh kok muni amin. Yo eneng sing ra sukses barang yo eneng kok.